loro tanganane mbok padha ngene kanthi mbok pegak tuni lha apik apa mung yo iki ngene ah nek manahku sing apik yo sing mugo oh <laughs> nurun <laughs> iki pocong wong preng ati kowo opah nek mak ta mesti

Matos patos sang loyo ngentuk. Nah, kudu dicetino apa iki? Oh, rene. Eh, dene peraturan. Eh, kok ora ngono iki? Kukuwa, nek kudu digawe, kok awake dhewe dicet peraturan. Dene yo, peraturan nang ya. Sapa Jaluk panjenengan. Ewak toto. Wis iki senpena alon-alon koyo aku ra iki. Wis cepet menika. Si.

ڪل ڳالهه ٿي وئي